full saomah. Sing murah, sing apik. Murah 10 juta tak kei 5 iku. Tenan ora? Endi? Percaya iku ya langsung order ae. Endi? Rasa teko-teko order langsung. Lah yo endi barange? Pertama iki lemari 2 pintu. Iki cocok. Kira video singkat, Bos. Ora dikirim di Twitter kabeh jerone. Tapi mending iki asli. Akeh pilihanane. Akeh ya? Ya iki sing barang pertama. Sing kedua lemari 3 pintu. Iki mending ya gede iki. Ukurane piro iki gede iki? 1,5 meter, tingginya 2 meter. Gede ya. Sasapan. Yo. Sasapan gantungan. Yo. Barang sing kedua. Yo. Terus? 3 iki lho, Bos. Apa? Meja rias komplit karo kursine ngene lemari. Mending neh iki. Iki ada laci, ada pintu. Komplit kaca siap pakai. Yo, terus? Yang ketiga, keempat ini, Bos. Di BKI opo iki jajal? Meja kursi makan. Lho tenan ora? Satu meja 4 kursi. Ukuran meja 120, lebarnya 80. Oleh papat kursine. Kayak jati iki kan? Yo kayak jati kabeh pokoknya. Terus? Keempat, kelima iki lho. Apa ki? Meja kursi makan. Nah, kok meja? Lah iki penting. Nah, meja kursi tamu. Akeh pilihane, pilih iki oleh. Sing buri ki iso? Pilih iki oleh. Kok luwih apik ki? Heeh. Ya oleh, tapi ora dibantal iki. Oke. Dibantal ya tambah neh. Ki regane 10 juta tak wehi 5. Ongkire piro wingo ning Wonogiri? Yo. Pokoknya ya. Jawa Timur, ujung etan, Jawa Tengah, ujung kulon, Madura gratis ongkir. Gratis ongkir? Iya lho, Bos. DP. Ora usah DP, penake karo aku. Nek pesen gur kirim alamat lengkap karo Sherlock, barang tak kirim teko omah dicek kabeh, langge dibayar. Misalnya barang ora sesuai, ora kaya jati, aja diterima, aja dibayar. Iso ya. Dibalekne. Jan amanah tenan ki. Tak usahane semaksimal mungkin amanah, terpercaya dan mengutamakan. Mantap nek iki. Wis, engko nek dulur-dulur arep pesen piye ki? Lanjut ae ning di profil Sujud Mebel Nusantara. Langsung terhubung ning Ngono. Iya. Oke. Wis kena bareng. Yo wis. Pokoknya 5 barang, toilet, lemari 2 pintu, lemari 3 pintu, kursi makan, kursi tamu. Oke. 10 juta lah 5. Yo, wis. Lanjut biaya ya. Ya, siap. Wih, mantap iki 10 juta 5 barang ki lho. Wis ndang set info lengkap di profil. Pilihane akeh.